balik iki bapak tes, lega etes tapuan. Nah, saiki ngomongin sing beda ambek video yang kali iki. Iya, bener. Nah, soalnya awak dhewe katene mengumumkan nama resmi kita. Yoi. Saiki aku sing dikenal di Twitter dengan nama Airin. Jadi ya wis aku Airin, iki koncoku, aku Billy. Nah, Billy Alice kudu Billy Alice ya. Billy Alice. Saiki kenapa awak dhewe kok mempatenkan nama kita soalnya awak dhewe males mikir nama. Iki saiki di dream show aku gak ngerti yo, mimpi. Mimpi baik dan mimpi buruk lah yo. Elek seakan sing buruk. Heeh, jadi awak dhewe wis menganukan nama lah yo. Wis kayak aduh wis males mikir, guys. Nah, saiki apa sing nang ngarepe mripatmu iku awak dhewe katene mengunboxing Apa iki ayo? DVD NCT Dream. Sing paling pertama dan paling anyar. Sing paling terakhir ya gak sih? Sing paling pertama. Ya, bener. Paling pertama. Ya, mikir aku. Wis saiki dibuka, saiki jek baru, guys. Lah, iki aku bingung ya apa ya buka iki lho wallet watos, Ayo. Mbak. Iki ya apa ya? Oh ya wis kon Apa ya? Tangan. Sisi gak fokus. Ya kan sing Nah, buka SM iki. Soroe ate ngene-ngene barang. ayo. Aku lah yo gak seneng aku rek koyo ngene iki. Kan merusak sih aku jenenge. Aku tuku larang-larang. 1.200 NT. Makanya Aku tuku sekitar 600.000. Saiki tak rusak. Ya opo kon rasane? Nangis aku, guys. Iki mendingan stiker iku gak usah ditempel nang kene. Iki lho stiker iki nang Iki lho kene. ono ngene iki. Makanya Makane ben apa sih MM? Ayo. Mas Mas. Yuk, saiki dibuka ono apa ae Cek, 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 iki. cek, cek. Wih, iki kayak Wih, koyo iki yo. kayak- Kayak buku kayak apa ayo buku rapot rapot yo. Kayak buku biologi ngono. sisi iso lah. Yo. Kok jurnal apa ngono lho rek? Kira mana, Mbak? Buku andel rek. Iki apa iki? Wis entek. Si, foto kartu dicoba dhisik yo. Oke. Di gelombang terakhir ae. Foto kartu nang ndi? Guys, aku ya wis. Nang ndi, Mbak? Dek Kira gak gak ono. ono. Sik gak ono. Iki gak kaku sih. Aku juga wis menutup mata rek. Iki buku lirik, guys. alah. Wis merem aku rek. Mbak, iki buku lirik. Ya Allah, iki buku lirik rek. Dadi oleh Wis lirik. iki. Iki yang gini. Iki. Aduh ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yo, iki nang ndi? Gak kerasa iki saking gede. Oh, iki gak sih? Oh, ku sih dia. Masih dia. Sik, yo apa yo, Rek? Sik, tak singketno. Ya, sepertinya aku merasakannya. Mau gue gak? Gak ono, aku gak delok. Aku merem iki. Ya oke merem. Mari. Foto kan siji kan? Iya. Nah, wis mari. Sepurane rek. Deso. Iya. Gak Gak tahu tahu tuku di apa iki. Sepurane. Teman-teman kate ganti HP. Terus Oh, iso. Makane kate dirusak-rusakno HP ini apa iki? Nah, iki dadi ono loro ya rek sini. Iki kaget iki koyo lho. Iki kawan lho rek. Hardcover. Assalamualaikum. Koyo skripsi iki gak ngerti aku. Aku lagi skripsi kayaknya seneng rek. Aku ngeluh aku gak skripsi kayak gini. iki sing apa iki sing Iki, iki iki. nang ono apa? Nah, iki Itu sing kayak- pilih. Kayak iki lho, ono tulisane, ngerti kan? Lyrics. Nah, Hmm. yes nek ngene tok kon kan pasti hafal sih, Rek. Iya. Kayak gak perlu deh kon. Ndak lebu iki soalnya kan wis hafal lah, Iya. masih kon. Hasu ngono paling lek. Iya. Nek nyanyi. Oh, dream plan. Oh, Dream Plan? Dream plan dulu lah. Dream Plan. Ya, ilono arek iki, Rek. Jare fans. Aku gak ngerti sih. Aku lho mek ngerti goto. Ngawur ae. Kunis rekis gitu. Wis, yang ini lah rek, lirik-lirik tok. Yo. Iya. Saiki sing iki. Nah, Nah, iki mulai buku ketampanan iki. Sik, miring, Mbak. Iki kosong seperti biasa. Kosong. Kelewatan. Kelewatan, Mbak. Nah, Nah, judulnya iki sih ono The Dream Tour, The Dream Show. Wih, aku berasa nonton NCT Dream Con. Berasa menyemplung di lautan hijau-hijau. Ya Allah, Rek. Wah, segarnya. Oh, jadi ngene ya, like, misalnya aku nang tribun sing ndukur, berarti aku ndelok kayak ngene. Cuwili ya tibake. Cuwil ya. Masalahnya mataku bitor ya, dia kayak gak ketok. Iki sapa iki? Iki kayak malaikat kabeh, cahaya tok Ngene ngene. ya, kayak ngene. Aku paling delok iki. Iki Iya. aku di mana? Aku Aku di mana? Wih, iki kok ono perang laser ngene, Rek. Nah, Iki lek kena motor lak buta iki. Nah, iki nang endi iki? Loh, kok seperti Duraka. Iki lightstick-e iso dadi warna oranye ta? Aku gak ngerti ya aku. Oh iya, kayak era sepurane ya, kadul lastik iki. Makane aku gak tau ndelok Gak konser, tau, Rek. Tron. Tadi ya wis kan ono ae ta makane. Paling mentok aku dulu lampu center. Nah, aku yang ikune HP, senternya Makanya. HP. Hui, rambutnya kayak jamur. Wih. Hui, Iki gawat kertasnya kabeh. apik, iki kertasnya koyo kertas poster ngono lho. Nah, belum kertasnya. iya kan pantes mau aku Sumpah. aku wabot, Rek. Wabot deh, iki Allah, sumpah kertasnya kualitasnya tinggi sekali ya. Ini bukan kaleng-kaleng. Sik. Iki lho, lapo kok iki kepotong ini? Dan sedangkan iki ku ono part cuwilik nang kene ku gak nyambung ambek iki. Apa gak full ngono? Itulah seni. Masalahnya iki niku koyo ngono. Masalah iki gak ada apa-apa ya, Mbak. SM memang beda, Mbak. Kalau yang biasa aja iku ndelok Indosiar ae, Mbak. Duh, Nusia kreatif, naga-naga ngono lho. Oh iya, juga beda. Wih. Wih, Ono ini. Gue antengnya Mas iki. Irunge lho. Bahasa Inggris yo. Ono bahasa Inggris ya, sok-sok. Oh, ditranslate yo. Heeh. Siapa iki? Ecen lah gantenge. Iki gak Jisma. Oh iki ya, Cen lah. Duh, iki Ecen lah sih. Oh iya, ya Allah, foto Ya Allah, kacamata, Rek. Dream Plan saiki celah dari Jisoo. Ya Allah, aku gak pakai kacamata rek. Iki kan tiba lho yo kayak ngene. Ah, iki, nyelimur orang ae, Mbak, kaya. iki. Di asuransi ya. Iya. apa-apa. Asuransi sikile piro? Asuransi sikile ku lebih larang untuk cangkemmu
ya, macam-macam kon. Ngene ya Allah sepurane jen lho. Ya Allah iki salut aku fotografer ya. Pengen nang fotografer. Suwanger ya fotografer. Kancaku lek ngutut kok taek ngene. Ganteng ya ancen arek ganteng ya. Iya, Mas yo gawe klambi koyo apa tukang parkir ya, gak apa-apa kan. Apa mana iki sik duwe. Oh iya, dong ya, Pon. Aku seneng rek iki ku soalnya ono iki ya, jadi aku ngerti iki ku opo. Iya, gak perlu aku nge-translate siji-siji. Aku di kotor rek iki ku ternodai lho kan. Tuh, tanganmu kan gak weso sik. Weso anjir. Kapan wesomu lho wingi? Tapi lucu ya, kira ini bunderon. Iya, aku lho rek didelok iya apa iki. Agak, kon los blandi. Tak pikir ya rek ya, fotobook sing nang DVD konser ki bakal elek ngono lho. Soalnya kan ancen iku kan momen konser ya, kudu photoshoot gitu ya. Jadi kayak dia bergerak. Iya. lah. Wis kayak ngerti kan Malu lah, gitu. sing motoi siwer ta ya apa, Iya. lambene mangap. Ojo pas bergerak, awak dhewe pas difoto dia mae, dadi motoe siwer. Apa maneh mereka ngono kan lincah banget. Iki ku ancen mantap ya rek. Lek aku iki paling ono sing mangap lah, sing Makane lho, ngarep lah. Dona, jan lah mangap Sing kene kero. ketok ganteng. Iya, lek aku paling wis kondar kombes. Makane. Lucu. Kayak gamise mamaku kon. Iya, bahkan gamisnya mamaku lho rek gak model ngene. Ono brose nang kene. Iya, iya lah lek gamisnya model. Ketok bubune, gak syar'i kon iki. Ono mana rek gamis koyo ngene. Lah dikira kita Dewi Persik apa katene perform. Iso ta? Kambine wayu dhewe. Iki lek aku sing konser, bukune kudu dadi fotobook tapi dadi meme. Iya. Meme komik. Iki apa? Oh, gak di-translate kokan. Ya setelah mau kayak Google Iki Translate. interview, Mbak. Oh iya dah. Iki lho tulisane iki interview. Gak ketok mataku. Kayak kacamata saiki. Yo kata dicoret-coret kaya opo? Disepat iki? iku, Mbak. Kayak kelunturan lek makku mesti ngene iki. Makku lek mek umbah-umbah kelunturan nek seragamku tuku, bolak-balik tuku, bolak-balik. Iya. Waduh. Ya Allah. Waduh. Aku iso aku melihat ini batuk ini, batuk. Nah, jidat. Lihat jidat atau batuk, batuk. Jadi bahasa Jawanya jidat adalah batuk. Lu gak boleh. Gak boleh. Iki kudu ono peringatan 18 pas ya tibae. Ya apa ini lagi banet? Ya tapi dia banet itu. Sabar, jangan ngalih-ngalih. Iki subscribers lagi 200 ngerti banet. Ayo. Ya Allah. Oh, Ya sumpah Allah. rek kaget aku rek. Aku kaget karena kon bengok. Iki lho kayak salat Jumat iki koyo. Ya mari lantras yo rek ya Allah. Nah, iki mari iku saiki tobat ya. Ya Allah. Ya alhamdulillah kita juga tobat. Alhamdulillah. Wah, iki aku sempat deg-degan aku lagi. Kok buka yo? Jaketnya kok buka? Ternyata bukan. Tidak benar kalau dia. Ya Allah. Oh my god. Aku Aku gak mau coy Ren. iki tak pikir bendera Indonesia rek merah putih lho. Iya. Merah putih abu-abu. Cintaku bersemi putih abu-abu. Kita coba kan sikile. Hanya jawaban sih kita daripada awak. Oh iya ta. Gak tau ketemu ya. Oh, aku kan sering dek kan ketemu pas Nanti. iku sholat Jumat. Masa kan Jumat ta? Kok lanang tibae? Milan. Wih, apa iki yo? Iki Kasih dicara-cara yo kuning-kuning kan gak kayak minion deh. dicara-cara ambek teong ta iki. Sik mbak aku Iya. ngelak aku tak mau besek. Iso dengan bangganya lo pamer kon. Ya Allah iso. Aku kasih kamu make mau, Mbak. Jangan dilihat, Dek. Kak oleh yo rek, kak oleh. Iki lho, ekspresiku melihat tadi. Kak ngene, kurang mangap, Mbak. Ekspresiku melihat APS-mu, Mas. Seperti ini, Mas. Ya Allah. Sik bismillah aku tak mau besek. Kok bisa? Aku capek, guys. Loh, kok jadi kayak bidadari? Karena nih, Cen. Kan kayak kalau begini itu kan bagus bajunya seperti bagus, kayak hari raya di sholat Id. Iya, begitu. kayak lebaran. Heeh. Jangan kayak tadi itu tidak baik, tidak boleh dicontoh. Aku kayak gini lah, aku gak kayak jangkrik tak malang ini. Bosen. Kayak iku, kayak Dek, malang sembah iku lho. ya, mana? Dek emang ganteng yo, aku walang sembah. Wapi yo Dek denim. Aku kayak gini kelilipan. Pas ke foto itu pas kelilipan, gak mungkin aku foto pas api ini. Gak mungkin. Ya Allah. Iku sopo yo kayak 2PM dulu. 2PM. 2PM itu apa sih? 2PM. Sopo? Jokon. Iya Iya, Jokon iya, iya iya. ngerti. Jokon kok ini sopo yo? Yo iki. Oh, nak part NCT. Oh, kalau aku malah Makane. enggak total. Ya Allah, anak iki ya lho, Rek. Ya Kebuk Allah, make Rek. tibae. Saking Kayak Al-Qur'an. saking tawa bele lho, anak iki lho sik wake sing gorong kebuka. Dance team. Oh iki anak anu-anu ngono. Apa? Pertanyaan. Interview. Jadi kalian harus membaca ini. Jadi Iya. biar jadi ngerti. Kalau tidak Pegel aku, Mbak. Oh, betul, aku udah ngerti ya apa. Makane. Masya Allah, kuantengnya. Nah, iki kayak pembuatan nih iki. Ya garuk-garuk itu mbiyen. Oh, iki ya part interview. Oh, iki Kaget, Mbak. Sumpah. gue. Iki bagus. Bagus sekali. Nah, ini. Wah, iki backstage. Suka deh, lucu pasti. Jamin. Wah, iya tulisannya Nana yang bucin aku ini. When Jen dream, le. Oh, ala orang kaya when we beda. dream it, we can be the one. Go. Iki orang kaya beda. Heeh. Orang kaya pakai bahasa Inggris. Iya. Iki apa iki? Q&A. Ipuda. Apa iki? Piano. Cip Cung. Cip kan oma yo. So, Sup. Ha. Ha.
Subhanallah. Iya, aku lagi makan ya subhanallah, Jen. Makanya. Subhanallah. Ya kurang ya, Jen ya. Nanti tak ajarin. Ikuti aku channel Ashadu Allah. Ini apa ini? Wah, gak ngerti aku. Coba. Hong Tusirak. Oh, tusirak Hongsap. kotak makan Hongsam. siang. ramyeon. Ramyeon pap. Cang apa iki? Cangkeme. Keme kon meneng kok. Maksudnya ngono. Rame ae. Ngono. Ya apa ki pos etes jenenge ya kudu rame. Wah, gambar kan ya iki. Ya iki iki. Kanang buble, kanang iki ya iki. Buble. Yap yap. Yap yap. Yap yap. Aku gimana yo? Iya, tapi aku gak seru aro iki. ya apa Lah iso bahasa Korea seru guys Nih, nih. kene iso bahasa isyarat Iya, bahasa Cina yang bumbu. bahasa isyarat. Bahasa apa sih? Kan enggak bisa ngomong. Walah, ya Allah. Untuk apa fotonya seperti ini? Iso ketok rambutnya ton. Untuk rambutnya Gosok. berbeda. Ini lucu banget ada gini-gininya. Ya ora iki pinter gambar yo. Ini lucu banget dan di dream it kan bituanku. Iki ya ikat Mas. Makane Template ya, Mas. template. Salah. Ih, ganteng kok narik yang ini. Lo ancen ganteng. Enggak maksud seperti ini lebih tampan. Ancen yo laki-laki dengan baju hitam. Ganteng. Tapi iki fotoe. Timbangane foto-foto shoot yo sing nang album-album. Iya, kawan iki. Kawan iki Kan sumpah. iki anu kan real kan Iya, kayak heeh. kayak iku gak poser, iku Iya. obah Terus ngono kadang lho. ambek berkeringat ya, jadi Heeh, lebih jadi kayak natural gitu ya, iya. natural. Di Renjun. Oh, iki partai renjun terus iki oh jen. Ya Allah, oh, anak tanda tangannya, Mbak. Wah. Signet. Signet. Sign. Oh, Sign. iki saya paling lucu banget. Ya Allah. Ya Allah, iki lo sak lucu. Isung. Wah, Ya, mari. wis entek. Saya ndak Wah, sih iki dia ya dia. apa? Cici seperti Ono sing putih. putih seperti ini. Heeh. Kayak arena ngono ta iki apa ya? Mbok kayak Kayak bal bobot. bal bobot. Gak sama tuh. Enggak. Enggak. Iki DVD ta CD? Kok CD? Gak sama tuh iki kok yang ngene apa kowe? Masuk sih. Ah. So, wah iya Iya. kon apa kon? Kok CD? Pure. Jangan nanti CD ketika sih aku ngerti kok CD ketika. Cuma aku gak, yo pengen nanya kok tastel. Ya apa? Soalnya ada gitu loh di Spotify. Dia Iya. juga itu kan. Wah, Suara-suara moro konser iya. seperti itu. Nah, ini saat-saat yang menegangkan. Iki karek dibuka ngono. Pasti kayak Siji, ro, lu. Wah, ganteng sumpah sih. Salah, gak ketok. Oh my God, oh my Ya Allah, God. sumpah. Kayak vampir vibes ngono yo. Mutualku yang suka sama Renjun. Vlogen. Lihat ini, lihat. Iri kan kalian? ya. Iri kan? Aku bisa melihat jiwa-jiwa keirian kalian. Iya. Ya, tadi bahasa Indonesia iki. Kan gue bahasa Jawa. Makane. Aku iso ndelok seliramu. Apa iku? Sih ndak sih mburi? Oh, mulai seperti Tapi kok gak ada ini. kata-kata ya? Ono. Bisa didol iki. Wah, lumayan. Tapi kamu mek siji yo. Iya. Padahal ini tuh aku seru bareng loh SM iki. Ah, nangkelno. Ancen. Ayo. Kena SM iki. Ayo. Nah, Re, dadi isinya iki ono photocard, Ono lyric book, dan photobook yang sangat Photobook fotobook yang dan terus daripada semuanya mending iki yo, mending photobook ya, Rek. Mending photobook ya, sumpah. Wah, Apa mungkin dia tuh nggak nerbitin photocard banyak-banyak soalnya Iya. di kene wis wah kayak foto-foto foto-foto dan deh. lebih worth it dan Iya. yes ngono lah. Iya. Timbang kertas cilik Kertas kayak ini cilik kan. iki. Mm-mm. Sumpah, tapi misalnya oleh set itu lebih bagus ya, Em. Ya, saran dari kita, ngono. Dan dengan map yang tidak berguna ini. Sing wae lagi lho, gini. Kenapa kok ngene? Kan aku jadi sedih. Minimal kan ngekei stiker set ta ya apa Iya, ngono lho ben odo. Heeh. Tenang ngono lah ati sing tuku iku ya kan. Nah, yowes guys, jadi kayak ngene review NCT Dream Tour The Dream Show kali iki. Kok kalian pengen awake dhewe nge-review apa maneh? Kalian komen nang isor apa sing bakal kudu awake dhewe tuku. Mbak awake dhewe bakal tuku nang kene, akan mencari sebisa mungkin di Iya. Taiwan sebelum Oke. kita balik ke Indonesia. Yes. Nanti kita harus balik di Indonesia, ini akan semua akan kita jual. Enggak sih. Beberapa akan kita jual dan kita trade ke mutual-mutual kita di Twitter. Follow Oke. Twitter kita. Aku @kpopers_artes. Dan aku Japanese fan girl. Ya, nanti kita akan tulis Twitter kita di bawah. Yoi. Oke guys, terima kasih.